para sari tumonton sang dweja kekraning wara sajewa
Asya pulang barat. Pacak Harisana Kandhawu Gusti Catan jiwa Jama kakon catan jiwa Arha Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karya ing katariman mirah kalujengan mugi tansah temanduk dumateng sedaya para tamu dalasan karo ngaturaken wilujeng siang. Wilujeng pamangkin kalau saged saking Dewi Paguyuban campur sari BLS Bayu Laras Jati ingkang mijo saking Ceplukan Wonorejo Karanganyar. Kang dipun marsani nggih Dimas Sunardi. Sawarep ngabiyantar wonten saha panjenengan Morawa mugi dawuh saking Kang Mengkogati. Panjenengan Bapak Slamet Rahayu Ibu Sutarni saking paripun netepi dharmanipun tiyang sepah ngentar pitulus putra pasiripun Rana Ayu Clara Erika Dewi Kusmawati ingkang sampun kelampahan jinatuk Ramisa Daud kaliyan Bagus Candra Wahyu Iraman atmata jalu saking panjenengan Bapak Santo Irawanto Ibu Fitrah Sundari ingkang saking Poman Senting Sambi Boyolali. Mugi-mugi sarat panjenengan kalih pareng badhe luman wonten madyanipun babreng agung. Mugi utoso lareng sakinah pawadhawarma. Amin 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 ya rabbal alamin. Para tamu, kanca-kanca kadang-kadang sowan Triwidawati kepareng kula tepengan katur watersa panjenengan para awuh urut sisih wetan piyambak kepareng monggo laju diajeng lial sentil mati dipersilakan untuk berdiri. Wonten ingkang angka kalih diajeng sitra dipersilakan untuk berdiri. Diajeng Ria Devano dipersilakan. Pertama konco-konco kadang-kadang kinasih BLS Bayu Laras Jati Sebat. Banget sabu sabtu di bawah atas penjenengan Morawa mbok menamai mangkangi direngan subrana lumantar kablok pribadi bel mundur ngagung samudra panyang sami asana belujeng siang belujeng lengan gandhi mardukane bekali BLS Bayu Laras Jati atur.
cocok karo hawane. Pokoke dikeki laras-larasan dhisik. Slendro. Weh. Mau 6 saiki menyang slendro. Aku arep curhat. Kok curhat lho? Eneng ngopo? Nasib seniman ing sasi wingi. Piye? Lah iya ta terus? Rama karya merga sasi poso. Ya tekno poso ya rama karya. Ora enek wong poso wong digawe iki ora enek. Nggih Pak nggih. Ya enek ning siji loro, Mas. Iya. Terus? Pringas-pringis ora peye. Kowe pringas-pringis ta? Tak kira kene edan. Ora maksudnya ning omah ngono lho. Mbok menawa tak kira kene bacot edan. Terus? Polatane besengut. Ora lah, Mas. Ora, aku ora tau besengut Lah kok. piye? Lho, nek besengut kuwi marai cepet tuwa. Oh, cah aja kulino besengut ndak mari. Kuncine wong awet enom ki ngoten niku nggih, Pak. Tetep kudu bersyukur, mesem guyu, raketang ya rada grundel kadang. Iki ya mong aku nyemoni yoga-yoga. Piye? Pak Slamet lho Mas lho, deloken. Pak Slamet lho, piyayine gur sumeh mesem guyu. Piyayine ya ora tuwek-tuwek. Awet enom lho Jan. Sehat selalu Pak Slamet, Ibu. Ya. Menonan. Urung polatane besengut wayah lebon. Lah ya kuwi, apa? Ana BRI. Lah terus piye Mas? Nek kahanane koyo ngene. Ya ora apa-apa tekno jeneng kahanan. Iki wonge guyang-guyu padha karo aku. Lah padahal mbake guyu. Padha karo aku. Bojone ra diblonjo. Lah, akeh kancane. Ngamuk nesu nesu. Cah ya enek. Enek. Bojomu ta? Iya. Aku ora diblonjo ya gak nesu. Mudin kerok kuwi ya. Wong ya Mas, saiki wong jenenge anak iki telu, ya toh kebutuhan hidup ki mlaku terus. Rungokno Ya, cah. rungokno. Kehidupan kuwi mlaku terus. Mbok kira Aja kelino awur kuwi aliran sesat. mbok kira meneng dikeloni tok ngono. Eram. Eram. Mas nganten, Mbak nganten. Pokoke saged langgeng antut nutuk rumah. Amin. Amin. Pokoke sing baku kuwi rukun. Ya, amin. Rukun agawe santosa. Trah agawe bubrah. Ya, sijine iki sing paling baku, Mas. Setia. Setia. Apa kepanjangannya, Mas? Sampean dhewe werdine rak setia. Setia. Wah, ora urung sinau wae. Sithik apa es apa? Iya, Es apa? Anyep. Setia. Es ya anyep no. Sok anyep gitu. Pokoknya kuncinya iki setia Oh, ya, Mas. setia. Setia di saat sehat maupun sakit, ya ta? Ya kudu ngono to. Iya. Mbok enek erek swara piye-piye awake dhewe kudu setia. Iya, betul. Terus? Kanca mara nagih hutang. Tak tokne kok, Mas, kahanane koyo ngene ya. Iya. Sambat ngelu alasan lara rong mari. Kuwi enek. Oh, lah bahaya kuwi. Ya kuwi mudin kerok kuwi mau. Enek kanca utang ngono wah. Sambet karo bojone golekno koyuk kono golekno koyuk templeke kene kabeh. Lara aku rong mari jarene. Terus? Alesane semoyo. Wong jenenge nasib iki ora tidak tentu. Iya, betul. Kadang ono, kadang ora. Sementing jujur, Mas. Sing penting jujur, awake dhewe bersyukur. Nggih. Niki dawahke napa, Mas? Ya jumbo kelawan swasana manut. Luweh becik paterana timbang apa bisa samudana marang keluarga garwa lan putra Lewatin saking alismu tumlawung ngajang rasane
rasane atiku nadyan wis lingsir ya sraku aku isih mampu ngeladeni sliramu wes ketoke sing kamera kok kaya miring-miring ora mbok ndak mriki kula tak nyedana. Iya. Pulang kalingan adik Mbak iku yo ngene-ngene rumah saku ngono. Oh ya pitikne wong arep moto. Heeh sing banter. Ora. Iki Lah iya kan aku ya gumun karo bapak iki lho Mas. Wong kok gur digawe nangis ha iki lho. Minta apa? Minta apa? Minta apa? Minta lagu apa? Mimi, heeh, Mimi, ya, apa? Minta sawer, Oh, mau rento ide, Malah wedi karo aku gila. Pinter, cah pinter, mendel nggih sayang. Monggo, Pak. Menika pangombe besan saking pundi, Pak? Saking Pomahan. Oh, nggih kula ngertos nek saking Pomahan. Tegese desane napa? Senting. Wah. Poman sentir. Sentir piye to? Senting. Oh iya ngono kelek ngene nganti wong kleru ki ya ora. Sentir Boyolali. Boyolali. Aku dadi kelingan, Mas. Apa? Biyen arep entuk wong kono gak sida aku moh. Lah ngapa? Caireng kok. Loh, malah iringi menunjukkan ibarati kulino nyambut gawe lho. Ibarati kita ingat yuk kok wonge ra teko ya. Weh alah, kae sing teko malah Mbah Kakung. Halo, Mbah. Waduh, kacamatane wah jadul. Alah nggih, menika sugeng midhangetaken kanthi sekeca nggih Pak Bu nggih. Sehat, Bu? Alhamdulillah. Sehat. Mangger bengoke banter iki sehat. Amin ya Allah. Iki karo apa kowe nyambi, do nyambi tari Bali. Kok iso? Kowe iki sumuk ya, Mas. Sumuk. Masukin ya, Mas. Urip ana aku tak geti sampeyan tak Hai yo Matur sembah nuwun sampun kepareng nektar rasa sidemen lumantar kanca-kanca kadang-kadang kinasih paguyuban Campur Sari BLS Bayu Laras Sejak. Ingkang sampun pikantuk daran sop monggo laju pun rabi sak keparipun ingkang dereng pikantuk sabar saking satawis. Nah, ngoten nggih Pak Bu, monggo. Aja lali
khusus Mas nganten, Mbak nganten. Wes aja cedak rono kowe lho ya. Lah ngapa? Lah ngapa? Aku semelangku nek keliru. Klambine kan padha karo manten putri kowe iki. Inten yo, inten. Rumah sepadha kau. Lah ya dedeke ya padha. Mas nganten, Mbak nganten minta lagu apa nanti? Yo napa, Mas? Mbak. Ijing miring kok ijing miring. Bahtera Cinta. Bahtera Cinta. Oh, Bahtera Cinta. Nggih, mungkin diparingi. Rencana nanti punya berapa? Pinten, Mas? Dua. Mbak pinten? Loro karo loro berarti papat. Pak, ngesake putu pinten? 5. Berarti 9. Pak Slamet pinten, Pak? Pinten? Manut sing gawe. Lah iya, lho wis 9 lho, rumah saku dasi ora ora to. Lah iya. Oke. Masih oke. Oke bae kok. Lah karek mbake piye kok semanut mesti ngono. Nggih, 2 saja cukup ewa dene nek punjul ya ora jadi masalah, dak wajan masalah rezeki iki dewi-dewi. Monggo. Nano. Aku. Iya no, piye to? Lho. Aku. Iya, lah piye to? Lah aku wong lomo kok gilir aku pekne ora apa-apa wong lomo kok. Ya to. Ya. Nyah-nyah kok. Aja lali. Dek Citra, pun aturaken ninggal katresnan to pantar kanca-kanca kadang-kadang. Nggih, monggo. Nah. Sunggal melih. Mboten wonten secala fotone sampun rampung napa mbok menawi saking keluarga sampun paripurna menika kasumbul keluarga saking temanten putri. Ngoten nggih, monggo. Monggo, mbok menawi sumelatur. Kangge hagemudal wedal monggo foto pangeston kalajengaken inggih saking keluarga ageng panjenenganipun Bapak Slamet Rahayu sedaya among tamu ugi keluarga monggo keluarga ageng saking panjenenganipun Bapak Slamet Rahayu saha Ibu Tarni wekdal kasemanggaaken semoga nuwun kalajengaken hiburan setunggal lagu malih nggih monggo. Nggih, matur sembah nuwun ya menika sampun pun aturi saking kadang pambira menika kalajengaken foto pangeston saking keluarga ageng panjenengan Bapak Slamet Rahayu mbok menawi ingkang kepareng badhe meratestaken semoga ngatur sepatus mboten kabuding damel. Yuk, dipersilakan Ria Devano. Uluk salam wis diwakili karo Mbak Yumu seperti insyaallah dumateng sedaya para rawuh pamundutan saking pangombyong saking Poman. Kula wonten salah satunggalipun lelagon. Napa, Pak? Mano? Heeh. Yelobret. Yelobret. Apakah itu? Podang kuning. Oh iya. Yelobret kuning berarti manuk kuning. Iki piye ta ora mudeng basa Inggris pira. Yellow bird. Mbok menawi Mbak. Piye ta? Lah kok Mas ngene piye nyeluk aku ora nyeluk kono to? Lah iki Mas ngono tak aku ngopo Mbak ngono. Tiba nyeluk kancane. Iki patute celuk Pakde. Ya. Podang kuning sang pun aturaken saking pangombyong Poman katur. Mbok menawi wonten ingkang badhe duet enten mboten menika? Tirose Pak Bayan wau pundi? Pak, saestu. Mboten napa? Pak Camat. Mboten. Pak Lurah. Yo. Apa ya, Nek? Tak bek dhewe ya nak. Haye.
pentasan Pripun? alah keluyuran anggole ising tak sayang mubang mider anggon goleki ora ngrasa esuk-esuk awan ati bengi yen nganti liya kang nyawang kleyang-kleyang tak sawang mencok ning empang kang sange aku ning agawe pikirku komeng seleret ireng tak sawang katon-katon manis ipo bunga yen aku nyanding dhewe ora bakal atiku katiwan sang pikat mulut depeko perde mubang mitir anggon goleki ora krasa esuk awan nganti bengi eman yen nganti liya sing nyawang kleyang-kleyang tak sawang menso-menso ning gebang gegen sangen tarinde saka keduan sarame ngoceh dheweke ngalih bento kalau kae tak suwun kok ajeng odang kuning pikirku komeng sleret ireng atiku kesiwang liyan yen si podang antutut ati kebranan nore mendewatiku sansaya dotra tak seranani sono pikat kulute bendo sampun pamuda yen kowe jalo lebih metekan Gusti rasa
mong tansah kelingan Pak Sentot kanan rondo growo ibarate kodhok kayu lintah tak rewangi pati geni ceritane wong seneng tunggal sapele milik tapi lungguh jejer saben dinane saya sepi saben jejer ngakatangane ben cara ngomong mas aku ceritane Pak Tito wong seneng karo tanggane kawitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben lungguh lah kok mung nyawang wae banjur ngomong Pak It lah kok aku seneng sekae asik kembang melati aja gawe larane ngati kembange mawar dik yen tresno ya sing sabar mula wong tresno aja mbok gawe sembrono ora betik tumrape para wanita kembange rawe iku paribasane sampai keselak.
Kijing mireng mbak yo Kijing mireng Timun sikarani Kaya sing rukun Pada nyakut dewe Loyo Kijing mireng Lodge Kijing mireng Ali-ali mas kuningan Ora bisa lali Saya kelingan Lodge Kijing mireng bakyo Kijing mireng Pipi mono panen Seragetmu Piye kabare Esuk awan neng omah wis ora krasa keluyuran anggolek isih tak sayang mubeng mibero anggonku mideri ora krasa esuk awan nganti bengi eman yen nganti liya kang gleyan tak sawang pentlok nang empang kekanjengan tarinde saka katuan sarakone dheweke ngalih bentrokan elah kae tak suwun bojo ngecek podakune agawe mikirku seletet ireng tak sawang tambah manis dadi bunga yen kelakon nyanding slirane ora bakal atiku kegiwang liyan yen si podang amudut ati kepranan ora mendo atiku sansaya nduduk tak seranani kodene kulute bendu Jangan
bareng saiki ketemu kowe tega ninggalake aku kaya sinendang atiku lengku metes nelesi pipiku yen pancene ora tresno kaya kondo sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal gondeli kaya ngene lelakonku yen ngomong kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake kami gelo ati tanah tulus panges tunian kembang mengaji krungu kabar ra kepenak wong bagus sajake gak tega ninggal
yang